sito arum kasriring samirana hamrih Seno Kunti tali broto ibuku opo nyaket marang Kanjeng Ibu atuh sawet sunawi taket sunraketake semurtes kali wong tuwa marang putra najan to anakmu ijo sinanda ati bungah awit di wong tuwa sing tresnane marang anak-anake tasuk inggon ngadhep ngersani Kanjeng Ibu Sena entuk pandungane Kunti Prabu Wijaya anak wong atriko bekti marang sliramu Kunti ibuku iya ndak temen bojo pangestune Kanjeng Ibu wae tanpa nono lamun bisa tak gegemas to pundi mustaka tumapak jojo dadi jimat ora aku ngerwijo seno sawise prayoga ngadhep ngejote nganti kaget penggalih putra pirang-pirang tak timbali tanpa kinanten kakang lawan adi mula aku takon kenangane opo sing mbok timbali mung anakmu sing ora toto seno opo saksitane wong tuamu suwun Prabu Pandu Diwanata ibu randene bunga mung tansah membeng sungkawa wong mati ora semangetumi pangestra kabeh ora bakal bali sing wis mati kok ya wis sena opo ibu susah ora ngetiri wong wis mati Atrip tangan sapa doku dalem sing Gusti sing kabeh menungso bakal nampa karo putra-turunan tangguh iya ning dikenane wong tangguh wong Tanjung Sari wong Tlaga Mulya sing cepat mati niku ana telung perkara. Apa? Siji lamet. Angger wong tanggung Tanjung Sari ndek penyakit lali, karo bojo lali ora nafkahi malah weke rondo pinggire. Apa ya ana informasi kok Pak Lurah. Anak becer-becer nang kono duwe nang kriya duwe ning ratu dopeni lali. Kuwi ana informasi kok pusat. Utang bayune omahe ngarepe lali ora nyarutang. Ki tandane nek wong Tanjung Sari wisara mati. Allahumma amin ya mati radon mamin ya mati. Sing nomor loro kantukan. Lho kok ngono, mayit ki lak rata-rata merem ora mayit cici mulang terus maraprom yo nang Israil biasane mati luwih dhisik. Sing nomor 3 lungguh lendean. Sirena cocok lungguh lendean nek mati nang eman-eman. Lho kok ngono, wong akeh lungguh lendean tandara kowe sabot nyoba-nyoba. Timbang abot swanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Sing dawuhne ulama sing diasmani sapa kitabe apa dudu ulama kan sing ngomong ning Usman Ridho. Tak kira ulama ning ora kuwi yo ngger ibu susah. Awit ibu napa wis Gusti mantar pasupernan. Ana wong tuamu Siwon Prabu Pandu Diwanata Seda nang ora entuk jatah ing swarga. Sena wis sesuk kakang
Wirasena wana bocah Murantata krungu kabar bapakku seda entuk swarga Brata atiku iya kula prasetyo ora bakal bali nang Tanggung Tanjung Sari kelakon muga swarga bapakku Pandu Dewanata jagat syukur alhamdulillah bungah rasane atine wong tuwa ora rugi anggonku mondok-mondokake najan tamben kataman tak dolke wedhus siji ing tak uga dadi kandhamu Sena Wicasena Satra Pandhawa Gunuman pisan tak uga kesempatan tak gawane mati bagus wong keparmel dadi mata tanggung nger kasempatan jaga sedya kamu to ngrupakan nyuwargake wong tuwa pamuji calon budal ingkang prayoga ngati-ati kan yata kemangkono sampun paripurna dipun Dewi Kunti Taribrata tumantu ingkang putra Raden Wisnu Vega Yayak Sinipi Kesaipun Raden Nuwun katungo swan sang guru Begawan Drona Kapanditan Suwarima Resi Kumbayana. Najan Raden Wisnu Bocah Prantata swan guru boten tilar Subhasita kila wis kula tulakne Wijaya ya dipun kandhani. Bener menata bidau puturno bapakku Wijasena teko itu donga wulan swiji apa anakmu ngatur sembah bekti marang sliramu Durna guruku. Oh walah oleh kana mlebu bismanya.
ndak tampa ger bakal kuwi kang bapa tampan ono. Pundi Mustaka tumapak Jojo dadi jimat. Monggo. Sawise pae kok ngadep gapi ombe dadak bengi-bengi kendaraan turi tanggung kene. Bakal takon apa-apa. Ujare kok bakul sinabi woro kabanda toposko ibu kukundi tali broto. Bapak Usedo retuk swarga ki bener Praturna bapakku. Coba sawangan ning kaca paisan. Oh, walah, oleh kantong Budisme. Dak sawangan kaca paisan iki mak lampir biyen malam renan sosial Mariatun nonton to. Cumina. Bayu Sarti. Lirondia. Bahule. Bener lamun Sunan Prabu Sedo retuk swarga ki pancen bener. Mula aku takon anak pengen bukti marang wong tua sing wis eto goleki swarga bisa ora. Anak pengen bukti marang wong tua sing wis eto goleki swarga bisa ora. Iya, aku NU ora. NU, ana NU bisa nek liyane mbok aku dudu rombongane kok. Yen ngono bisa. Abot sangkane rawi-rawi rantas malah tutuk acuan menungso dewa tak singkirake. Bagus. Yen pancen selama ben golek swarga wong tamu sing wis anakku gak kirna. Kok kena? Kirna ku bisa diparian oradan. Siji sliramu kudu luru banyu suci Perwitasari. Luru banyu Perwitasari kanggo apa Durna bapakku? Kanggo siram jamaah supaya resik lahir lan batin. Lakon siram banyu Perwitasari. Resik lahir batin kunjur kepiye? Lah nek wis resik lahir batin ya. Selirame kali-kali luru keblat papat puncer siji. Keblat papat puncer siji nanti panggonane Durna bapakku. Gusti Allah dawuh nang Quran, "Fawali wajhaka satral masjidil haram." Durna pinter dalil Quran, Durna pondokan. Nek wis ketemu keblate jerupi, nek wis ketemu keblate nggih. Selame kali-kali manungku puja manembang ibadah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Wajibe sedina sewengi ping 5. Sumur tambah qobliyah badiyahe kanthi cara sedangkep astanira nutupi babahan hawa sanga. Wijasena kudu manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Sedina sewengi wajibe ping 5. Ping 5. Sudah tambah sunat-sunate. Aja ninggal wiridane, nek dikira nyukcul. Nyukcul ki basa apa? Inggris. Cara Jawa, munyuk ucul. Lho kok ngono. Imam Abdurrahman As-Sakhafi dawuh, malam yakun fi wirdun fa huwa kirdun. Artine apa? Matur Kiai Asrofi udah-udah. Kula dijawab karo Kiai Asrofi. Sapa yang iso wiridan kok dhewe kethek? Lho kok ngono. Aku ora tau lho kethek wiridan. Padha, berarti ora wiridan kethek. Anggonku manembah kanthi cara sedekap tanganku nutupi babahan hawa sanga. Sing tak takokake babahan hawa sanga ki pratilane apa? Golongan hawa cacahe sanga dunung nagane jalma menungso. Ora tutuk ngawuhi ibadah ketelarung tumindak angkara murka. Menungso maksiat gara-gara golongan hawa cacahe sanga. Cara wong tanggo wong Tanjung Sari wong Telaga Mulya kok do buntet-buntet Pak Lurah. Ora ono maksiat. Iya. Ini ora ono mana? Nang apa buntet? Yo golongan hawa cacahe sanga ki pratilane apa? Pratilane tutuk siji. Iya. Irung loro bolongane ditung 3, mripat 2, 5, telingan 2, 7. Sing loro goleki dhewe. Kapan? Pas adus. Apa golekake prek? Wajib kok prek. Kulit dono kaya ngeyel. Anggonku manembah ibadah kawi apa? Minta jatahe swarga. Bocah kurang tontong ngene donga apa dijabahi. Aja kuwatir ger, Gusti Allah kendakan belas asih tanpa pilih kasih. Ora beda takon Mbak Yusulasih. Sopo bojone Caswati? Mau Gusti Allah ngendika nang Quran, "Ud'uni astajib lakum." Lho nyuwun sira ingsun mesti bakal dicapai. Padhang atiku takon sak perkara nang di panggonane banyu Perwitasari. Tulungi samudra adoh kowe dipamit budal kaya wong kok melu ndedonga gak saka Tanjung Sari. Kasembatan Joko Setyo kamu tamu ning sadurunge budal ape nek nglapetake itu ben dhisik yo tak ombene. Wis bombe ya.
wis lagi ora blas wong lalu tanpa garca kaki tiga kok lagi kalau pamit budaya banget aku karan Ditya kalau Dajjal laknatullah sopo Ditya kalau Dajjal laknatullah butuh jenengane aneh butuh anyar penggerak demo Pejak-jakan terus tanggung di karo ngedotake jangka sikil kesetia hati tekan dituturu satu wah senak jawaban gue ini kalau Pak Lurah pernah apa? Belum Lurah di Tanjung Sari ya bolo Klopo ya bolo karo anggota Babin Kamtimas pangkate duraku lu pangkatmu apa? AKBP Ajun Komisaris Besar Polisi ora gak apa wih aku Kiai Balane Polisi jangan karo Kiai Asrofi ayo bolo umpal kumpul nawepan eskabar mana karo ayo mau oh tiap Senin ke rutin Senenan ke mau joget ceko panjang sergepake sergep tak akok nih gua liane meleho kabeh emosi jike iku bantengane kuwi ora njaluk aspirasi kan partai lah beda partai tekan anggotane madang bareng sing goblok sing ndek-ndek kuwi ngopo jeneng kono madang bareng kok sing ngisor agar pemilu kere-kerane goblok padahal kaya ngene kakakku ketua Dewan Suro karo Dewan Pertimbangan Partai bolo wingi pedang bareng madang bareng oh iya balamu iya balane aku kabeh mongso aku
dari para kiai, dari wali ulama, dari Pak Lurah, dari pejabat ngajak umat kondotoan ibadah selamat dunia akhirat kok dianggap musuhmu jawab ya ngono program aku tak takon anak goreng balamu musuhmu perang ono sapa balamu sapa musuhku pejabat sing jujur sing adil sing mikir sejahtera pejabat musuh aku balamu barang pejabat sing garap duwe kontal duwe kreatif benduk dene balan aku ya aku tak takon gayus nek karo pernah apa punaan Ahmad Fatona Adi sing korupsi proyek KTP biyen sapa wong e kire ora entuk muni ngono wong nek butuhke bebas wong nek kiai muni kire ora oleh jelas muni sapa butuh kiai mau kiai aja muni kire saru nek kiai iki segawon alit ngono ayo paling aku kabeh aku bakal golek swarga wong tuaku sing wis sedo anak saya mulya nang tanggung uripe mergo sing rekoso dhisik wong tuwa sing rekoso dhisik ya karo kasepuan sing wis tak golek wis warga aku palamu mungsuhku iki minggat ora mikir kalau tak tidak ya mrene kok
majar sang Dajjal laknatullah Raden Wijayasura Gita Girawa swarga manengku puja manembah ibadah marang Gusti Allah kang Maha Kuwasa. Mandring donga sundul kayangan jroning saluka satemahan dadosaken titiwancine goro-goro. Apa to pratandhane goro-goro? Goro-goro dadi geger kayangan jroning saluka ya gegering para dewa. Geger kayangan jroning saluka dados sarana jumudhuling para kawan cacahe papat. Ingkang dipun pandhegani dening Kewres Marbodranaya. Dherekaken putra pambajeng nol garing panenggak Petruk Ki Bagong sami gegojegan wonten ing Raramba. Sangi Pratah Tanggung Tanjung Sari Kaperso reneng-reneng didengar sekar iling-iling Banyumasan. Awak dhewe didhawuhi dari hajati Bapak Irwanto sak keluarga. Pengajian syukuran walimatul ursi kok njudi sambung nganggo wayange tujuane apa? Weh. Dakwah agama sinambi muri-uri budaya. Wong ora eleke pancen wayange tinggalane waline Gusti Allah. Arane ringgit Sunan Giri sing nanggit Girinata, ya Sunan Giri sing nata sing nglakokke jeneng Sunan Kalijaga gawe dakwah agama ning jaman semono. Jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Jas hijau, NU, jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama. Jas kuning, bro, rato, mudar,
Wayang ki kira tembung apik Kang Gareng. Tembung apa? Wayang saka tembung wajib sembahyang. Wayang kulit wajib sembahyang, kulit nano kawit alit. Tegese Kanjeng Nabi paling dawuh hadis sahih, wong Islam kon didik anak putu kawit cilik dididik tetep kon do nglakoni salat. 7 tahun diajari salat, 10 tahun durung dalam salat gebuk ning ora nganggo pentung, nganggo ucapan sing supaya gampang dipahami. Nek salat ki hukume wajib, ditindak kena ganjaran, ditinggal dosa. Ngono. Ning wayang tetep manane wajib sembahyang. Ngono. Lo dalang sinden yoga masyarakat nek seneng wayang aja lali salat. Seneng wayang ning ora salate wong lunga, ning ora ngerti dalane. Lunga ora ngerti dalane ora tekan tujuane. Ben mulya nang swarga. Mrumus nang nuru. Aja seru-seru gaman wong meteng tuwa raga. Bener gawe bener. Kanggo sing nonton wis saka ditontonan sudah dadeke tuntunan timbang tuntunan ning do ditonton. Zaman saiki akeh wong Jawa seran Jawani. Bangga putrane pinter bahasa Inggris ora ngerti basa karemu. Aku nimbane apik, makmu nanti bro kaplane minggat ringgi kae. Kadang-kadang nang desa nyebut wis ora patut. Ora patut priye, Bro? Nek nang desa ki nek wong tuwa nyebuti paling dhuwur bapak karo ibu. Nek ora luwes, ayo bapak karo omah. Nek ora pantes, ayo bapak karo simbo. Ora luwes, bapak karo biyo. Nang desa wis gaya papi mami. Papi mami kemana? Mami sedang Daud. Mami kok Daud tuh kayak tengklek, mami tengklekmu. Mami papi mana? Papi ngarit. Lagi nanti bapak apa? Papi ya mi. Oh paling belara untuk huruf-huruf. Mami ngerti huruf-huruf. Mami tuh kayak tengklek. Atau tengklek tuh kayak ini lah raine glowing mau medani yang bener nganggo skincare saya. Glowing yang malah nek pengen dibeli tak poyoi. Ye banyu boning nang epe-epe raine glowing tunggake glowing. Ning wayang tetep maknane wajib sembahyang. Lah sadurunge nonton isaan, bar nonton ya subuhan. Baru nonton wayang ora salah. Lunga ning ora ngerti dalane nonton dhewe mulya nang swarga. Brungus nang nuru. Nek kowe wayang apa kok wayange apik luwih apik timbang sing gawe tulisane nang tanggo. Lho kok ngono. Mun aku wayang lanang wedok tak campur dadi nang kono pirang-pirang puluh tahun nyatane sing bener ora ana sing meteng. Wayang kok beteng edian to kowe. Anak sing dicampur dadi nang kamar lanang wedok manungsa dadi apa ya kok? Ana Pak Lurah ngendika aku ya ke MD. Apa? Lamar gari meteng dhisik. Ono wayange apik. Wis tau ana ustaz ngaramake wayang, oh bener tuh, wayange haram hukumnya nyolong dalam sakota ditelke badhe. Nek minta hiburan ora masalah waten ora nimbulke kemaksiatan. Ono wong kabeh perkara kuwi jan hukume mengubah-ubah saja. Al aslu fil amri lil ibahah. Kowe ngerti to? Oh ngerti. Artinya apa? Kurang ngerti. Iya. Pokoknya perkara ini jadi boleh-boleh saja. Nek madharat manusia jadi diharamake, nek manfaat malah didhawuhake. Ngono. Oh, dadi payange ya entuk pitutur luhur, ya mari dalange saka. Kare wis mari to ya ape nek diarani yang ora ngerti aku. Seni budaya ki pancen budidayane manungsa gawe iki supaya menungso ki ora mentok susah uripe ning ya bungah men dawa umur. Ana wae wis cetha kaya mau kae. Heeh. Wong jaran kepake manane apik. Lho kok ngono? Jaran kepake jaran sing paling apik sak malam donya kuwi jaran kepak. Lho kok ngono? Lho siji-sijine jaran sing bedake nang pengimaman Masjid Tanggung ora bakal nguyuh ning jaran kepak. Oh, berarti jaran kepake jaran sing resik. Mulai jarane resik kok sing nunggang ora tau wudu ora tau ibadah, sok penggal jarane mlebu nang neraka. Mudiar ngono. Jarane resik. Suci wong banyak ora tau nguyuh barang. Aku malah sing nonton jan ratu rauh ora tau ibadah. Ayo surung jarane mlebu neraka. Karena pitutur luhur donya ki diumpamake kaya geguyonan, kaya dolanan.
Allah dawuh wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Oleh seneng donya ya oleh ning aja kebangetan, aja kepati-pati nek tinggal mati ndak kedune jangan kemana-mana. Wis pengen ngoyak dunyane ora mikir akhirate mati, dunyane ora oleh melarat terus ning jan randing ibadah, ae meromos donya akhirat. Ngono. Kok jalan ki payu meneng apik. Angger wong kesurupan karo donya, kenemen karo urusan donya, dilingake Kiai danya kula akuri kondur bisa ati setulan. Nek ngerti ke wong Tanjunge mar barang kita muni mar. Gandrung karo donya kena ning aja kenemenan kowe iki dolanan donya kuwi. Esuk mati ora gawa babar blas. Kalau donya kesenengan, oh ngono. Apik ya terus apik. Ya dhewe lek donya oleh ning aja ku mantil-kantil karo donya aja kadingan banget. Oh. Tapi ini ada suke-suke, lha ora apa-apa nek mantul langit. Mangkakan cerigis. Oh, kayane numpake Pajero ora tuku dhewe kok. Nek ngarep duit negara korupsi ya patak watu ndase. Untuk dhewe ya lupa. Ini semua sempat di framing biar nanti ayo kowe mojok ke kiai men umat do adep kiai ini. Ngono. Rebunane nyembah alfat yo mumet dhewe. Mbok luwe wong tuku-tuku dhewe. Ngono. Anak wis dielingi ngono isih ngaos nyerupi ayo diganti lagu. Sompret sompret. Suruh kamu jalan kita ngono maknane lenggeran suka tembung lelingo ngger marang pangeran ahli lengger kudu gelem langgar topeng suka tembung taufik maknane pituduh topengan taufikon joget sing mengku pira-pira pituduh oh mau kuwi yo jenenge topeng pentulke duwe songo. Apa itu? Wah, Kebo Giro. Terus Sontoloyo. Jangkrik Gegong. Gondang Keli. Sumyar-sumyar. Surung Dayung. Melik-melik. Siripiti. Apa ya surase surajan. Ya iki kabeh ana maknane. Contone Sontoloyo. Sontolo ki ya menteri sing sok mangkelake lak Sontoloyo. Ora mikir sing rakyate ning kadang-kadang ngomong nek rakyate. Nah, pihak barang watu biasa. Ini orang tuh lewat ngarepe aku lewat nonton TV. Keblok TV-nya malah aku rugi dhewe kan Sontoloyo. Diberi aku yang tidak menyenangkan merugikan orang lain itu paling Sontoloyo. Anek Kebo Giro, wong murid aja jlegadrah nek kaya Kebo Giro dudu wae ora mandatan. Nek pancen kuwi arek ngambake sama aja kok pacul, go dhuwit tuku dhuwit, tuku isore ora malah gajruk dhuwit dul kirana kae aja. Apane sing ngono kuwi wong ora teko. Jenenge Kebo Giro uripe jlegadrah. Melek-melek. Ah, wong cilik ning ana gedureng angen-angen. Biasanya ngarit nyalek, melek-melek. Tulisannya melek ala melek, melek kakulung, melek ala melek, melek kakulung. Wong cilik ning gedawan angen-angen, gedureng cita-cita. Citanya boleh ning kudu disesuaikan karo kemampuane.
Akeh sing pentule kayane jan ayu mentir-mentirke oh kae gondang keli ngelingake akeh wong tuwa lali karo anak. Dipitik jementir mari durung bali takoki reon lurahe. Pak Lurah pirsa pitik kula teng mriki. Ning anak lemu wis jar umur 16 wis ayu kowe wis geber-geber. Jam selanjutnya ora bali meneh nengake wae meteng mudyar ya iki. Iki jenenge gondang kelu temane. Alang gondang kelu romo sapa menawi sing elang romo. Alang gondang kelu romo sapa menawi sing elang. Yo jane ngake wong tuwa yo peduli karo anak. Aja dicalcul-calcul bali meken lagi remuk ngono ana sing viral ora kuwi Truk apa kidul kae apa mantuk kala dewa sing apik ya ayo para kanca tuat mring agama ben uripe ayam tentrem uga mulya ora bakal ayam tentrem mulya nek ora taat marang agama wae ngono ya ini rawuh aja suwi-suwi lek geguyan tak dukani wong kene iso yo jarang ngaji rono-rono barang ngono. Wih, luai, pakai kaku gak sok duit toh, mel, wih, nawa kare, apa, wih Truk, apa, Bagong, ya mungkin paman kile, iki bapak. Tenang kene podo, seneng ke podo bunga, Ndara Wijaya lagi susah tole. Awe diatri pesos Nuwun Prabu Pandhu Dewanata Seda ora entuk jatah swarga. Ninggale Ndara Wijaya kon mondhok kon ngaji ditirakati dirakati. Gedhe labe wong tuwa marang putra wajib ngabekti marang wong tuwa. Dina iki Ndara Wijaya golek swarga wong tuane mlaka. Iya, Pak. Anakmu kon mondhok senenge mati men dun tahlilan yasiran maca Quran gawe ngamal apik njurung tekan swarga. Lho. Anakku mondhok setengah sasi biayane entek akeh iki gemblung kok, Brak. Pondok Nabi, rumah sakit. Jadi saya bapaknya pondok pesantren dong kan. Oh, tadi sak mon, yo Pak tak pondok nih. Dungae dadi anak putu sing saleh salihah. Iya tak dungake. Yo aku arep yo mondok karo sekolahan lho, Pak. Ayo ono. Nek ono saking kok ora ketemu yo ning ayu. Ngancani Pak Mohe. Pak Mohe yo sapa ayu terus tiap dina Senin yo urung narik santri siji-siji yo lho. Kalau ngono santri kok daerah kene Tanjung Sari. Ane Bindusari sono, yo kae Secang sono. Wonosobo wis ono, Kendal rada akeh, Batang ono, terus Bejen rada akeh. Kandiroto heeh, Jogonowi. Lah kok Tanjung Sari ora ono ki priye urae? Yang besok sapa ngerti tahun pelajaran besok ana santri kok kene. Nang kono ki yo ngajine gratis, sekolahnya gratis. Sasen yo rembugan karo pengurus. Iki jenenge gratis, Pak, gratis ngaku ki tiap esuk jam 5 tekan jam 6 mulang santri, ora tak jaluk bayaran babar blas. Apa jadi sasen nek iki jarene aku takon karo penguruse. Lah kok ana bayar semene sesasi niki apa to? Niki kangge sekolahanipun semester, kangge pondok semester iki kangge makme para santri. Oh alah, mulane listrik yo tetep aku sing bayar. Nggih, kiai nyuwun ngapunten ya ora dadi apa. Wis. Ngono iki, Pak. Petro, apa, Pak? Awak dhewe arane punakawan, puna tubuh pono, pono maknane ngerti kawan kanca-kanca sing kudu pangerten. Jam pira, Tru? Jam 1, Pak. Nggih, langkung kali 2 menit. Jam 1, 1:12. Oh iya. Semaksane rampung iki. Nggih. Nah, Pak, tidak Pak. Kowe mau aku ora mau aku.
bareng-bareng yang hormat guru-guru mau hari guru nasional. Bocah-bocah itu orang itu anak sekolah kok berjuang bocah-bocah ke murid-murid ke gawe ke bucu siji aku ngepung guru-gurunya wah apik kapan Yesus tidak ngaji iki nang iki sowan ana ing kesane Pak Kirwanto sak keluarga nang esuk dina Pak biyen esuk Rebo paing esuk ki sidane musyawarah karo bapak kumpul sak keluarga do mujadah do nyaro begini ngaji Pak begini ngaji ana ing Bejen iki mburi iki melu ora apa-apa ora bayaran mandeg nang anu rujak asem njukuki nganu kae keramik sing wingi nabrak wong yo melu apa ning ngono kumi selapat nang ngono putrane ngaji Pak iki jan kayak seneng-seneng nang omah malam ini preling esuk makan gaji nang Kebumen wis badal luhur ana ing Cilacap begini nang Cilacap laris lho Pak nek karo sampean laris yo Pak padha larise jo ngece ono Sumatera aku Kalimantan padha larise bisa aku nang kae nang daerah mau kan di sedulur kene sport Rio wah nang kabupaten Wantan Singini kecamatan Logas Tanah Datar wah niku daerah kula nggih wis nek kaya ngono ayo padha direake terus semua kesempatan sok monggo Pak ayo
bangsane satu galak jin setan priprayangan ajanto kata godho gedhe tekadipun Raden Wijayasena munggah hardi medhun jurang antodo mugi kisi ing Jalatri nyawa putih Drono rikala Semantara Dewa nyawa ing pamadyaning Jalatri wonten neja saksa dolanan tejani banyu Perwitasari jegul Jalatri Sang Wijayasena dereng sakutami jumangkah sampun kali bengsang Nagaraja rajane para naga mriparan waras nyerimpung lakune Wijayasena kadupak mbanggel ngetek lan bising Wijayasena lambah lutirane ali kala semanten Raden Wijayasena kemutan kagungan sifat kadelipun kuku Pancanaka kuku tunggu kukuh Panca Winanima arane wektu dadi Wijayasena ana ing Tanjung Sari Pemrosuan kali mangkutu salati kudu kukuh mata mantra Sang Wijayasena guman kami lisan putra mata mantra sebulke kuku Pancanaka tamake jajane naga termuncak dadi intine siji wong nek pengen mulya aja wedi pengen mulya nang alam donya ya ikhtiar sregep nyambut damel ya ibu boso nyambut padha pengen mulya besok nang malah dadi wong sing taat sregep ibadah Allahumma ingkang kaping kalih putra dididik apik wulangi becik kon mondok kon ngaji sekolah ya sing tenanan tembe dadi putra sing saleh salihah bahkan nyuwargake wong tuane amin Allahumma rampung pengajane tambah kuat imane tambah enteng ibadahe tambah sregep jamaahe tentrem rumah tanggane selamat donya akhirate monggo sareng-sareng mangke kita dongaaken pengantin sekalian muga-muga betul-betul keparingan rahmat keberkahan minallah dados keluarga yang sakinah mawaddah warahmah pinaringan duriyah sing saleh salihah rezeki halal barokah selamat mulia bejo dunya akhirat amin Allahumma ala hadiyati salihah al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya amin bismillahirrahmanirrahim allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin akhirin wa sallim wa radiyallahu ta'ala anil sahabati ajma'in alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karim wa sultani Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin Allahumma barakallahu laka baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair
Allahumma alif baina Fendi Agus Pambuti wahana Rofita Asmir kama alafta baina nabina Adam wa sayyidatina Hawa Allahumma alif bainahuma ya Allah kama alafta baina nabina Musa wa Safura Allahumma alif bainahuma kama alafta baina nabina Yusuf wa Zulaikha Allahumma alif bainahuma kama alafta baina nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra Allahumma rizqhuma rizqan halalan thayyiban katsiratan mubarakan warzuqhuma auladan shalih wa salihati rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika Allahumma firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira wa tim lana bi khatimati sa'adah tim lana bi husnil khatimah Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna muttaqina imama Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa sahbihi wa baraka wasallam subhana rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Allahumma alfiq laqami tariq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.